Pun. Pakde kek, kek, lek kek, aja kum. Lek, pakde, pakde, pakde. Nggih, Kong. Wah, meranae wong tak kletak kowe. Ampun. Hati-hati lek cedak gareng ya, Lah ya kon ngati-ati ngono lho. Yo ngati-ati ki tak kon jaga diri ya. Nggih. Ya cedak aku malah aman, aku wis ora tedas kok. Ya, Nggih, Kong. muga-muga dadi sarjana sing apik ya. Amin pangestunipun. Cita-cita kepengin duwe bojo apa? Kula sak paring-paring. Kowe iki golek bojo apa ngemis? Ada sak nek maringi ngoten lho. Pancen ning kabeh ki kudu duwe target, aja sak paring-paringe. Oh ngoten. Berusaha dulu baru pasrah. Usaha urung kok wis pasrah. Kula pengen dipek. Heeh. Kula pengen garwa bupati. Bendera terus kayung nyan selendang kuning kang saking Niki luar biasa nggone wong pinter kumpul dadi siji ten mriki. Penggemar wayang tumplek blek bengi niki. Nggih. Pun suwe mriki mboten enten wayangan, Mas. Betul. Niki pabrik gula Ranggareng mohon pun 2 tahun mboten wayangan. Ora mung Ranggareng, kabeh pabrik gula 2 tahun ra wayangan. Mula kok hidupnya semakin pahit. Mas Gareng, Dalam ya iki ada salah satu waranggono yang menjadi kesayangan Pak Kepala Sekolah. sinten, Mas? Nenggih Genduk Umi Hafifah. Oh, lah. Malah wingi iki nalika Umi iki siaran ana TVRI Surabaya, panjenengane kepareng rawuh nusul ana ing Surabaya, paring bebungah marang Genduk Pak Umi. Eko Suprayitno rawuh teng mriko. Iya. Saking le seneng ngoten nggih. Le kepengin memberi motivasi support kepada generasi. Amin, amin, amin. Ya, Duk, Lare kancarana Pak Gareng Semarang dikurmati nganggo tembang lawas cublak-cublak suweng. Dados. Oh. Jublah-jublah suwang kepeng kelenter wamukan tutup buter pak pole lare sapa guyune le ake simpang dere kapong simpang dere kapong. Jublah-jublah suwang kepeng kelenter wamukan tutup buter pak pole lare sapa guyune le ake simpang dere kapong simpang dere kapong simpang dere kapong. Lagu lawas iki. Aduh. Piye nek wah tambah suwe iki tambah ayu bocah iki. Mula ya akeh penggemare iki ya lumrah. Piye kabare, Nduk? Alhamdulillah sae, Kong. Kongi? Kong. Ora apa-apa, tegese sampean iki semune wis dielikke lumantar bocah bahwa jenengan ora suwe maneh bakal duwe putu. Yen dadi kong utawa piyai sepuh aja neka-neka aja aneh-aneh. Amin. Wah aku diundang kong iki tegese Mbah Kakung aku wis trima mergo umurku wis nyedaki 60. Ngerti tegese 60? Urung. 60 ki sejatine wis cedhak. Mula aku ora bakal neka-neka. Ya. Ya Mi? Nggih, Kong. Ah, mbuh, Nduk.
Ya diajari sing apik pancen kuwi bocah lugu lho. Ya kena ngajeni ngundang wong tuwa, kena ngajeni ning aja tuwa-tuwa. Lah pripun? Pakde kek, kek, lek kek, aja kum. Lek, Pakde. Nggih, Kong. Wah. Ora anake wong tak klethak kowe. Ampun Jasya. Ora jenengmu sing dawa sapa to, Nduk? Kula Umi Hafifah, Kong. Umi Hafifah. Nggih. Omahmu ngendi? Kula saking Pulung Ponorogo. Oh, cedhak yang kono Nggih. Pulung Saged Ponorogo. mriki nggih. Ya, pulunge kutha Pulunge apa beda desa? Kula desane. Pulung Desa- niku desa. Desa Pulunge. Nggih. Saiki domisili sik ning kono. Sakniki wonten Surakarta. Ngapa ning kono? Sekolah. Oh, kowe iki ya sekolah to? Lho nggih. Sekolah ning ndi? Wonten Institut Seni Indonesia Surakarta. Oh, mahasiswi. Mas, Mahasiswi. ayolah KCS kowe kok dinyang ra itu. Aja ambak es marai adem kok ya. Nggih ora. Mahasiswi Nggih. isi Surakarta. Nggih. Semester pira? Semester kalih, Kong. Oh, isih loro, hati-hati. Kowe cahayu, pinter nembang, penampilan apik, mahasiswi hati-hati Nggih, ya. Kong. Nggih. Hati-hati lek cedak gareng ya, Lah ya kon ngati-ati ngono lho. Yo ngati-ati ki tak kon jaga diri ya. Nggih. Ya cedak aku malah aman, aku wis ora tedas kok. Ya, Nggih, Kong. muga-muga dadi sarjana sing apik ya. Amin pangestunipun. Cita-cita kepengin duwe bojo apa? Kula sak paring-paring. Kowe iki golek bojo apa ngemis? Ate sak nek maringi ngoten lho. Pancen ning kabeh iki kudu duwe target, aja sak paring-paringe. Oh ngoten. Berusaha dulu baru pasrah. Usaha urung kok wis pasrah. Kula pengen dipek Heeh. kula pengen garwa bupati. Siswa budaya akeh. Malah bupati toprak ora. Ya nek ora apa-apa. Sapa ngerti pancen rezekimu? Lah nggih. Kok terus dipek dipundhut garwa bupati, sapa ngerti ya? Lah nggih to. Lah sebutane Ibu Bupati Umi. Lah nggih. Waduh, terus ora nyinden kowe engko. Nggih nyinden kala-kala. Ya ora ana Ibu Bupati kok nyinden. Sing bayar sapa? Sapa sing kuat? Oh nggih. Nah, Nggih pun. ya ora ngene, sak paringe ditampa asal kuwi lumaku marang dalan sing Nggih, bener. nggih kok. Ya. Wis di pacar kurung? Dereng. Dereng. Umurmu pira? 18. 18 wis pancene ngedu kok. Ya ben kuwi bocah apik lugu niate sekolah kok ora niat rena-rena kok. Kena jalanilah hidup sesuai dengan umurmu. Yen pancine pacaran ya pacaran mengko ndak gelo tiba mburi. Nggih. Ya, Nggih. yen pancen durung ana sing cedhak karo kowe, lak ono aku. Lah kuwi. Aku sing goleke ngono lho Oh maksudnya. iya. Nembang kok diteni Pak Ayo. Kepala Sekolah. Matur sik karo Pak Kepala Sekolah karo Pak Eko. Prayitno, ayo. Sampeyan iki ditresnani lho, ayo. Nggih, wilujeng dalu Pak Eko. Kula ngaturaken panuwun panjenengan sampun kersa nresnani kula Pak Eko. Panjenengan sampun kroyo-royo anggenipun tresnani kula ngantos manjeri duren sampai ten Surabaya lho Pak Dalang. Lah iya to. Lah nggih tindak TVRI. Sinden iki dipanjeri duren Nggih. karo Pak Eko. Nggih, duren sak kerdus ngoten, Kong. Kowe ya gelem Purun. gagas. Lah kuwi tandha katresnan kok piye to? Iya, Matur ya, nuwun, ora Pak apa-apa. Eko. Mugi-mugi panjenengan sehat selalu. Ambak jenengan badhe pensiun. Nggih, tetep Tetep apa? nanggap wayang. Oh ya. Tetep apa? Nanggap wayang, Pak. Oh iya, amin. Bintang tamune kula. Ngangge pelawak ora, Nduk? Muni ora, yo muni ora. Nggih mawon. Nah, Nggih. Nggih, pelawake Mas Gareng, nggih, palur. Garing.
mangsaku grup iki panas. Monggo wis ngene kanggo ijole duren. Nggih. Utawa Pak Iko kroyo-royo tindak ning Surabaya kuwi saiki nembang. Ning njalukku ora mung kanggo panjenenganipun Pak Iko ning ya sing mirsani bengi iki. Nggih. Sampai digur. Nggih. Bintang tamu kok seragame padha karo ora tamu. Lah kula bintang tamu amatir kok. Oh bintang tamu ki ono amatir barang kok. Lho bintang tamu ora perkara kostume no, ning perkara karyane no, Reng. Betul ya kesenengane kok. Nduk ngene gandeng sampean wis ditresnani karo Pak Eko lan keluarga besar saka SMK Negeri 1 Bendo. Nggih. Saiki gandeng ning sekolahanmu lak diajari gawe maca pet, gawe syair, gawe cakepan to? Nggih, Pak. Ayo spontanitas utawa kowe gawe yo sing enek hubungane karo ulang tahun yang ke-21 SMK Negeri 1 Bendo. Nggih. Tembange apa pamane? Iya. Asmarandono Semarangan. Asmarandono Semarangan. Ya, Iki ngrenggo babakan SMK 1 Bendo lho ya. Nggih. Oke, siap. Ya coba diaturke. Sekolah yang berprestasi. Oh, bahasa Sekolah yang berprestasi. bahasa Indonesia tuh. Iya iya cocok. Berkarakter berbudaya. SMKN 1 Bendo. Hebat. Biasa. Piye nduk SMKN 1 Bendo piye? Ayo. Mengukir sejarah indah. Muga-muga HP-ne baterainya entek. Pun kula ces kok. Wah, dices. Oh wis ngeces tuh. Segudang prestasinya Segudang prestasinya engko ditampani dangdut nyilih wirawiri ya gurune piye Bu Guys gurune piye Ayo. guru hebat siswa unggul. Ukara iki balenono kalimat iki gen cetha. Guru hebat siswa unggul. Oh, guru hebat siswa unggul. Nggih. Terus ke Mengharumkan Nusantara. SMK Negeri 1 Bendo Magetan hebat. Ngerangin Sekolah yang berprestasi, berkarakter, berbudaya. SMKN 1 Bendo. Mengukir sejarah indah.
mengharumkan Nusantara. Oh, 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 oh. Sekali lagi nyuwun tepuk tangan untuk SMK 1 Bendo Magetan. Luar biasa. Iki mau bawane Asmaradana dilebokke wirawiri ora ngrubah ukara ulon sukane ya pas. Kowe ngopo kok rene? Bintang tamu ya rene sak modare kene. Ayo. Gajine beda karo sinden liyane. Bintang tamu kok kepengin dodok terus. Diajari karo Pak Gareng ngono. Kepengin munggah derajat ya kudu gelem rekoso. Nggih, Kong. Nek ya bali meneh ngendikane Mas Yoyo, aja nganti lali sumber bakale ketiwasan. Nah, kuwi. No, mergo kowe iki sumbere wiwitan sing ngunggahke ya Pak Yoyo karo Bukeksi. Nggih. Kowe nyelukne bojoku Bukek iki karemu piye? Jenenge sapa? Bukesi. Yen Bukesi tok iki kurang penekanan, yen Bukeksi iki. Iya. Dagelane Gareng marang ya. Lara atine. Iya. Yen ketok Nggih. Ning kula nggih nyuwun disepoti Mataraman ya, Slendra Sanga. Oh iya, duduk, duduk. Tuk, tuk, tuk. Wong lagi ancang-ancang kok wis suwuk. Jare Mataraman. Wah, beda-bedake antarane sinden nom karo tuwek kowe. Moh aku Piye? ora komplit moh, ora dawa aku ora marem. Tak iringi. Iki selerane dawa, ayo. Kah? Pokoke gendinge kudu dawa, Ya. awas lah mbok suwuke. Ya weh, ayo. Tok, tok. Tok. Rap. Tok. Kok siret? Komen ngeglo suarane kok. Tok, tok, tok. Tok, tok, tok. Tok, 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 tok. Apa enek kentongan kok larase saya cilik. Ben iki ketoprak ora payu kok. Wong sugeng dalu Pak Sugeng Gareng. dalu Mbak Kesi. Nggih, sugeng dalu para pamirsa sedaya kemawon ingkang dalu niki tumplek-blek wonten gedung mriki nggih. Kula niku saestu kaget lho dalu menika. Iki ketoke wong apa lembut ya? Loh. Iki menungso iki wong iki piyayi. Nggih. Kok lembut piye iki? Saking akeh lho dadi digerakke karo makhluk sing ora sebaene. Wes, sego goreng kuwi kolu kok lembut. Nggih, intine. Ngene Bu Kesi, iki perlu tak luruske. Nggih. Sing jenenge penonton Magetan itu lain daripada yang lain. Nggih. Ya lah. Nggih. Buktine apa? Nadyan iki mapan ana pawiyatan sekolahan sing nggone rada mlebu kudu mirsani kan mlebu gapura mau. Ning parandene merga para pamirsa, para penonton litresna karo kabudayan, mula ora neh ramokal kepareng nyengkuyung nganti semene akeh. Ini sebagai bukti adalah penonton Magetan adalah salah satu promotor lestarinya budaya wayang Indonesia.
Kok kene Leres Pak Dalang. Kene iki pedomane siapapun dalamnya, yang penting dagelannya gareng. Nggih, mboten napa-napa. Ning jangan lupa sekedhik kula badhe matur Pak Dalang. Nyuwun sewu Bapak Kepala Sekolah lan Bapak-bapak Ibu-ibu sedaya. Sampeyan ngerti ra? Awake dhewe iki ditanggap ning sekolah ya. SMK Negeri 1 Bendo. Terus sekolah ini adalah pawiatan, tempat pendidikan, tempat menempa ilmu. Betul. Ngerti gak? Sekolah sing ngadeg berdiri pertama kali di Indonesia itu sekolahan apa? Ya ngerti, heyo. Iki Adai. Sekolahan Budi Yang Utomo, Budi Utomo. Oh salah. Ya Budi Raharjo. Duduh. Budi Le. Senes. Jadi jangan pernah kita lupa nyuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu. Ada yang namanya pahlawan pendidikan yaitu Ki Hajar Dewantara. Yang mendirikan sekolah pertama kali di Indonesia inggih menika naminipun apa Pak, Bu? Taman Siswa. Nalika kula SD riyen ate cerdas cermat. Nah, kula niki salah satu bedhekane nggih menika pendiri sekolah pertama di Indonesia adalah Bapak Ki Hajar Dewantara. Mula enten pengetan tanggal 2 Mei adalah Hari Pendidikan Nasional. Aku Taman Siswa ora pati ngerti wong ki jaman biyen aku kenalku Taman Juruk kok. Lho ampun ngoten, ini untuk membangkitkan spirit atau semangat kita generasi muda bahwa yang namanya pendidikan itu tidak lepas dari akarnya, dari pondasinya, dari yang pertama kali menjadi pelopor. Betul, sehingga betul. menjadi sekolah-sekolahnya berkembang di Indonesia seperti ini, maju seperti SMK 1 Bendo ini, itu karena tadinya dimotivasi, dispiriti, didasari oleh Taman Siswa. Betul, ning berdiri ngomong-ngomong sik bintang tamu kok Deprok, ayo. Ayo, saya kita bedai ya Pak, dia cerdas cermat toh. Biyennya kan awake tahu diajar pendidikan kuwi tentang apa Pancasila dan Taman Siswa kuwi. Nah, kuwi Taman Siswa iku berdiri tanggal piro tahun piro? Aduh. Tanggal pinten? Umi ngertine Taman Eden kok kuwi malah. Sesudah Masehi. Ya bener, sesudah Masehi. Tanggal 3 Juli tahun 1922 manggone ning Yogyakarta. 3 Juli. Ya Nah, benar, 3 Juli. Jadi awake dhewe perlu berterima kasih dengan pahlawan nasional menika Bapak Budi Utomo, nggih Bapak Ibu guru sedaya. Nggih. Nah, itu untuk mengenang sejarah. Jas merah ojo nganti lali sejarah. Ya ora ana jas merah, anane beskap ki lho. Ning iki bener sing diomongke Bu Kesi. Saurarane beliau itu juga dosen. Jadi kepinterane pinunjul ya. Iki ibumu ya dosenmu ya. Ditiru. Nggih. Ya. Nggih. Kangkung. Jadi nasihat hukum. Ada spirit pendidikan yang napa digemakan oleh Ki Hajar Dewantara inggih menika 3. Apa? Ingkang pertama ing ngarsa sung tulodo kae lho, Pak. Oh, kuwi spirit Taman Siswa inggih. Ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun karsa, ngentut buri, tut wuri handayani. Tut wuri handayani. Nah, kuwi maknane kepiye? Tut wuri handayani. Aku guru dosen, sampean yo guru ning omah, Nggih. guru ning rumah tangga ya toh? Nggih. Ya tegese apa, Pak? Coba tegesno, Pak. Ing ngarsa sung tulodo. Ing ngarsa sung tulodo. Dadi bisa dadi contoh. Nggih. Jadi seorang guru pendidik itu Jadi harus mampu contoh. memberi contoh. Ing madya mangun gong, Mangun karsa, gong iki ngene Pak Anom ngawur. ing madya Ing madya mangun karsa. Karpe di tengah itu ada sinergi antara guru dan siswa. Karsa itu kan keinginan. Ngulir budi miwir pikir supaya mahasiswa utawa siswa mau cerdas, pinter kaya murid-murid saka SMK 1 Bendo iki Pak Gareng. Tut wuri handayani lho. Di belakang seorang guru harus mampu memberi spirit dan motivasi untuk kemajuan para siswanya. Betul sekali. Niku namung sekedhi ingkang saged kula sumbangaken kanggo pangemut-emut kemawon tumrap generasi muda, anak bangsa. Karena apa? Pendidikan ini adalah tolak ukur.
sukses berkembangnya jayanya sebuah negara itu dipengaruhi oleh salah satunya adalah faktor pendidikan. Ngoten nggih Bapak, Ibu. Sakniki kangge menghibur warga masyarakat, ayo awake dhewe nembang. Nembange apa? Sesideman no. Oke. Nggih. Sesideman Jo, ayo Jo. Nggih, niki sebatas tembang. Nadyanto wonten sekolahan nanging lak sing mirsani menika multi gitu. Betul, betul. Dados sedaya pamundhut dipun aturaken. Leres Mas, leres. Yo diwiwiti sing ibune sik, Bu Kesi, yo. Ibuke. No. Nggih, Pak Dalang. Aku manut bengi iki kan sampean kan dadi bosku. Senadyan ning omah bojoku ning bengi iki bosku. Senadyan aku mang yo mbok lolokke aku yo tak terima-terimake. Ya, coba ning omah kok kremus. Iya. Yo. Iki ketoke lungguh sejatine ngadeg. Anderek sang peke priya bagus kang olah budaya Oper, Umi. Nyoba murite kaya apa? sowan menyang kutha gedhe Sing kok pawiyatan. bendera terus kayung nyan selendang kuning kang saking wukir Oper, Bu Kesi. swara kurang permana ning wasis angung kerom Umi. angung rom marang bendera tiasu lestya pijer ngincangake alis Yuk, berdua prasaja wae. terus tresno Bu Kesi, tarik, yuk. luweh becik patenan timbang
Kesi. Mangka kowe bocah senajan urip ana kutha gedhe Yuk, angkat. Oh, awas, ya yuk. Asik. luwe becik patenanmu timbang perpisahan lan tiada suwe-suwe tak rewang samudana marang kula waraga garwalan putra liwat kincange alismu kuwasa angkandang rasane hatiku Satyan wasring serius mampu aku isih mampu ngladeni solamu mangka kowe bocah senadyan bocah urip ana kutha Terima kasih. Matur nuwun Bu Kesi. Sami-sami Pak Gareng.